pun, Pak. Nggih. Niki kok urip kok kaya rezeki kok awang niku. Asine niku kena apa iku? Jerene rezeki wis didum karo Gusti Allah. Nggih. Tapi kok gak dikekeki iku ya apa? Oh, pun suwi sampean. Niku nggih pun enten nak petang wulan iki. Lho. Nganggur gur. Nganggur petang wulan. Nggih. Sawedi. Saumpek. Lho, pun sedih-sedih. Nggih. Tiyang niku pun diparingi masih sedih, masih susah, masih gak duwe niku dinikmati mawon. Pun niku pun diparingi Gusti Allah, ngoten nggih. Nggih. Niki carane sampean nek mboten susah, mboten sedih carane. Niki nek cara kula lho niki, kula sing ngalami kiambak, Mbak Kuntet dhewe niki sing ngalami nggih. Tiap jam 12 bengitis jam 12 mantun sembahyang tahajud. Niku pun berdoa kali Yang Maha Kuasa kali Tuhan. Nyuwun rezeki, nyuwun pendamelan. Ya cara Jawa mawon mantun niku pun. Wong Gusti Allah niku cara sembarang saged, masih cara londo, cara Cina gak saged. Oh, nggih mesti dituruti nggih. Nggih dituruti pun nyuwun mawon apa malih yen malam Senin niku tambah manjur. Oh, malam Senin. Malam Senin. Nggih. Benceng. Niku malam Senin niku nyuwun ya Allah, mantun salat tahajud ngenten gawe jam 12 nggih. Nggih. Ya Allah, kula nyuwun rezeki, nyuwun pendamelan, panjenengan ridani ya Allah. Ya sakit kali mular. Niku kan gampang diridhoni Gusti Allah, diparingi rezeki, diparingi pendamelan kali Gusti Allah. Oh, ngoten. Sampai kualan nggih nak dikeki. Nggih, ngantos kualan kados kula niki. Sampai momo. Nggih. Nak kadung dikeki niku. Nggih, pun. Kula niki mboten praine, mantun ten nembong alu-alu. Kengken Mas Eko. Mas Eko dereng kula layani dikengken to malih. Terus langsung dijabahi nggih. Nggih. Terus dereng kula layani sedaya yang blok papat Bu Mimin. Ngangken ya Allah. Masyaallah. Sampai nggih pegel kula nglayani. Nggih gara-gara njaluk salat bengi niku. Nggih. Cakep terang dina diwingi niku. Nggih pun dangu niku. Pun dangu niku pun kula praikan enten sak wulan. Niku pun enten pun ya saderenge posoan niku. Niku kula nyuwun kali Gusti Allah. Niku pun diparingi ya Allah ngantos sakniki niki mboten enten praine. Mboten praine blas. Nggih. Blas. Lho. Niku enggak niku. Nggih. Niku contoh kenging kula kiambak mboten tiyang lintu. Oh, nggih. Niku kula sing ngalami kiambak lho Mas niku. Mboten tiyang lintu niku nggih Mbak Kuntet dhewe sing nglayani Mbak Kuntet. Mbak Kuntet. Awan. Mbak Kuntet. Ngomong sing penting ya ngopi ya. Ngopi sih, Mbak. Nggih. Niki niki siaran niki tembelang kopi. Tembelang TV ya tembelang kopi ya. Mas Eko ngomong bab ndonga dikabulno. Oh iya yo. Kudu ndonga. Ndonga gak tau dikabulno kok Mbak Kuntet dikabulno. Sampeyan saking opone ngono. Saking Jose ya. Sampeyan ndonga ora ndonga ngono Mbah, iki jare supedi, Mbah. Lah sedih, tak pengen sedih-sedih. Sampeyan pengen sedih-sedih. Tak pengen sedih-sedih. Gak sedih ku piye saiki sampeyan kandhani. Carane dadi wong cek gak sedih, padahal jare sampeyan nek sedih ku nggarai cepet tuwek. Iya, cepet tuwek. Mbah umure wis 76. Ijek sehat, ijek ganteng, awetmu muda. Nek pedho rondo ayu jek. Sampeyan takok. Carane gak sedih apa gitu. Sampeyan takok Mbak Kuntet. Piye, Mbah? Carane supaya carane gak sedih piye carane? Carane gak sedih. Ono yo urip kok pancet ngene. Iku. Senggarai iku. Senggarai cek sedih gampang. Sampeyan di bojo sih ya men. Nah, itu ngene sampean nduk omahe kok tambah disenani sing wedok. Sampean dolen nang ngene kanca sing akrab. Nduk kono kok iso guyon. Iso rokokan, iso ngopi. Lah niku mungkin sedih ilang. Terus takok usaha nyambut gawe apa ngoten. Dadi ati niki mboten sedih nemen-nemen. Nah, niku dirokoki, Pak. Nggih rokokan terus ngopi.
Gak sedih. rokokan, nggih, ngopi. Hmm. Niki adune ngopi barang, mari ngopi rokokan niku Loh. mboten sedih. Berarti niku nek rezeki niku bendina mesti enak ya. Enten Dijamin ya. nggih, Karo Gusti Allah. karo Gusti Allah pun dijamin rezeki niku punan. Pun dijamin mesti enten ya. Enten mawon. Hmm. Enten mawon. Pirangan nyambut damel napa, rezeki napa niku enten mawon sing enten. Enten mawon. Nggih. Wong niku rezeki niki. Nggih. Nggih. Dadi pun ngantos sedhi-sedhi nek tiyang sedhi-sedhi niku tambah mboten nasa rezeki. Oh, ngenten ya. Nggih. Soale wonge bingung Bingung. Nah, terus atine bingung gak gelem njaluk karo Gusti Allah. Nah, niku salate mawon sing tekun. Terus nyuwun karo Gusti Allah sing tekun niku mungkin mboten sedih sampean. Mesti diparingi rezeki karo Gusti Allah. Mesti ya. Nggih mesti pun niku. Pun dinikmati mawon sakniki, maksud sedih nggih nikmat, sugih nggih nikmat. Masuk mati tingkat niku lho, mobil kathah menjene mati mboten digawa. Nggih. Nggih budal wong tok nggih dipikul tanggane, mboten keluargane sing mikul tanggane sing oyong-oyong. Mboten mulane kalih tangga kalih sinten mawon sing apik. Pun sampe ndamel lara atine tangga. Sampeyan pun ndamel lara atine kanca luwe-luwe wong tuwa lanang wedok. Oh niku nek kula lho niku, Pak Kuntet lho niku. Nah, niku nggih awet enom, rezekine kathah. Pak Kuntet. Sampai menggawean sampai antri-antri. Sampai antri-antri iki kula. Enten mawon senengan kula. Sing ngono ya. Pun. Niki dikangen Mas Eko tralala kon ngecek karo ditukono cek. Niku ngongkon apa? Hai. Kula esuk mriki ping 4 ping 4 kula mriki niku. Kenapa? Ya, masa tak bel tau beras mulai-mulai ya. Sajake kok ngrasani cek Eko tralala iku. Nah, iya, kok rasane. Ngomongno awet sehat, awet muda barang sajake. Ya iya ya. Percaya rek delok akike. Piye iki lho. 1 2 3. Iki ndok omah cek papat. Cek papat. Gak gawe kabeh, Mbak. Engko dilokno wong tasi. Gak wani jawe aku Mbak mbak. takok Mas Yudi. Takok opo? Iki Mbak Kuntet siap jawab. Soalnya sudah berpengalaman di dalam menjalankan kehidupan. Cara uang ngono banyak makan jemblem. Makan garam kok. Gadu-gadu kok. Wis pengalaman sampe takok-takok. Tak rung-rung kok ngrasani aku barang iku Mang. Iya. Rasane. Saman tetepno ngopi dhisik, Bang. Iki siaran do. Takok ngono Mas Yudi. Halo, tembelan kopi. Tembelan kok TV. Saudara-saudaraku. Sinten mau sing mendengarkan iki Mbak Kuntet di sini. Bagus. Piye, Mbak? Kan itu belas iki piye, Mbak, ceritane ya? Nah, ku sing nyambut gawe se. Ya nyambut gawe duwe.